mabur maneh mencok ning pari lombak sendur ora sapa to iya iyo iya iyo oh Kang apa Kang iki mau walang kupuk walang keke aja mau lahleh ngono kuwi jenenge tetembangan yo aja sok dilahleh kok anggap gojekan kok piye wong dalu menika wae dhewe iki sowan ana dalem agung rupane menika mapanipun wonten dalem agung nggih menika Bu Kasih ibuke Pak Ganong oh ngono Pak Ganong ki najan piantun sukses ki penjane iki mula kepornyata nek nyawang sesuatu ki aja nyawang kahanane Pak Ganong sing sukses kaya ngono kuwi. Ning nyawang prosese kerja kerase Pak Ganong sing sangat luar biasa. Mula sakyane tansah diparingi seger waras, kejaba bisnis penjane iki ning dalem ya ngingu sapi. Oh ngono. Sapine pirang-pirang. Ya ning duitan kene. Heeh, wah jan aku dijak ning kandang waduh lha iki. Banyak dia mulane nggo obah-obah, nggo cegalek, nggo golek keringet. Alhamdulillah nganti sayaene tansah pinaringan seger waras lan sehat jasmani, sehat rohani. Oh ngono. Mula tasakuran tutup giling, tutup pok-pokan iki awake dhewe tinimbalan iki ya peneran kena dirani penjane Pak Ganong ki melu nguri-uri kabudayan. Ya Pak Nardi kuwi. Tak aturke tembang mat-matan iki mau walang kekek digarap cara Sunda, cara Jaipong. Arep dicengkal samirah ya penak. Tergantung penggarape. Tergantung sing ngendang. Wis ta pokok sing nembang sendur, sing ngendang kok kuwi.
Wah, tenan jan cocok kali cocok. Matuk kali matuk. Sing ngendang sapa to? Mandi Cita. Ya Pak Cita kuwi ya iso ngendang. Wah, pengrawit cakra budaya kabeh dilah linggon kuwi panggah iso. Ya. Tapi pihak-pihak wonten kecandak wektune wis wajane mangsa kala wanci gara-gara kapurnyoto niat kang sarta sing diarani rasa syukur saka panjenengan Pak Sunardi sekeluarga menika manana berkah dhateng keluarga Pak Sunardi Sumarambah teng garwa lan para putra klebu ingkang ibu Bu Kasih. Mboten supen juga buat Ude Jaya Mulya. Ya, rame-rame nguyak dara mabur mulung adoh. Lan ning mega Topel Garane dhewe ucul Srene kupon akeh piye Ora kopen kontrang-kantreng Ompene bos asat akan bongkari wajahe Akeh kang kepandang kupone katon kumpang jebulane sahabe milih sarwa melok ingkang dudu mestine amburu uncang kelangan dalam sekali lagi ya Bro ya Boto Tiga Mulya Wampes Kediri dong tidak lupa tetap bersama dengan Pak Sunardi Ude Jaya Mulya. rame-rame nguyak drama permula adem resepsi Lane mega ucul kupon akeh piye ora kopen kontrang-kantreng ompene wis asak kari wajahe akeh kang kepandhan kupone kanton numpang jebulane sangape milih sarwa melok ingkang dudu mestine amburu ucap kelangan dalam renantrame bebrayan urip ingkang prasaja tentreme bebrayan urip ingkang prasaja. Panjen ya swara 1 2 3 4 5 6 7 8 ndang dintang-dintang. Ndang dintang-dintang. Cendol, cendol. Nah, ngono. Ya, alhamdulillah wanci goro-goro Kang Gareng. Ale. Momong sowan mapan wonten dalem Agung Pak Nardi, tidak lupa menika anak wadon sing saka Kediri kene ya kuwi gendut Niken Salintri dereng kondur alkandu. Alhamdulillah sekali lagi matur suwun ya Cahayu tepuk tangan buat Niken bintang tamu goro-goro isih tetep setia bersama Cakra Budaya. Heeh. Awes sak menika bintang tamu ki rata-rata ki wung Gatut Kaca kok ning kono ki. Ayo. Iki gambreng ya. Nggonku lek ngarani Gatut Kaca. Ya Antarja gangsir. Alek Antasena urang. Oh. Ayo orang nganu lah, orang dablek. Iya. Nah, terima kasih nih Ken. Coba kene jumeneng ya Cahayu. Ceko. Lho, isih ana ta cah bagus iki. Oke. Tunggu kene cah bagus kene. Tunggu kene. Kena tak nggih keluk-kelukan kene. Bok.
mboten usah ngitung ya, Nduk. Ya ini ya golek ngitung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih. Dipun minang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki. Nggih. Semangat. Kula kan batin to, Pak. Heeh. Iki tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik delok wayang cahine kok urung mulih tibake. Kate iki nenggone ning kono to. Kok digawe to. Pitikno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu kan sing cilik kan sapa? Iya. Adia kaya Kaya gawe lho ya. Sing cilik iki kudu tirakatan men soalnya wis Heeh. dewasa ki. Anu, Bapak. bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono kan lho. Jadi Sakit-sakit dahulu, heeh. Senang-senang kemudian. Senang. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, heh. senange mbuh. Lho, iya to kowe kok ora positif thinking ki. Iya. Dadi harus optimis cah bagus aja nganti Lah mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. pesimis mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku Wong perlu, niku perlu. Niken urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira Apa? ki niken mau ki wis reneng. Lho, Oh, tiba kok jek nang ngenyek, kene. ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya Rane iki piye genah kene Genah, cek no. meger-meger sehat Aku mau kan nuk nang kono. Nuk nang kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Ya Nuk. mak dhewe Nuk lho, kok. janjiane lek limbukan mudun ya. Heeh. Ning kan ya atine dhewe iki ra tega. Bener, heeh. Ya Ora toh. tegone mergo apa, Nduk? Ya, Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papa. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Heh? Pak Gareng. Aku bapakmu kok ya, Pak. Lah terus Dik, Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah. Eh? Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, Jan. Lah apa-apa kok Ngerangak. salah, apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Kene Nar. salah kono salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye Bercanda. centang. Oh, lahire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara Nah. sayu. Nggih. Kula nderek panjenengan diaturke Sing buat halus mawon. dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nah, Nggih, biasanya lek ngeten iki kan Heeh. penonton-penonton yang suka lagu-lagu Heeh. alus. Nah, Oh ngono biasanya ya, Bang. carane Nggih. nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi Met-metan. met-metan, Nggih. met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku Teko matematikane pelajaran. ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembange napa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman Jineman. Anu langgam mawon. langgam mawon. Kota jineman mau to? Eh? Jineman to? Anu Sampeyan e. sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul. Aku ya gur usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Ora ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Ngapa nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke uncek ning. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku makcrit kaya mentok. Coba. Mas aku ilakno. Gah, Wah niken ki bengi iki kaya jare oleh. urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut iki kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dicicip. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah Jare sapa? Tangi turu pangkat. Enggak. niken bengi iki jan kaya oleh dolanan mas aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidru-gidru kalau ngompol gara-gara kowe lho cek mas aku. Napa mboten. Permen karet Ngeten. dadak kebablasan iki ngapa? Kebal kok ngawang iki lho. Ayo dong. Mas aku dek iki. Lah no dimukno. Mas aku. Kalau ragat.
Iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalemipun Nah. Pak Nardi. Nggih. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Setiap Alhamdulillah. awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun, Heeh. karo Apri Mimi, Nggih. terus karo sapa kae Jainal kan iki. Manohara. Jainul. Nggih. Iki Jainal. Asline ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Ambekan kok yang Ya ambekan. iki menungso ki ambekane ngantuk ki jenenge manusiawi. Ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Loh, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Loh iya, ning bengi kan suwan rene malah eling. Oh, nggih, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam, Oh iya no. Nek langgam. Nyemek-nyemek. heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen iki. Nek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae. Manut sing putih Dek iki. mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine mau jam bengi. 1 bisa. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Gaduh. Beh. Iya, saya ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Lek, Mas Nanang. Oh nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tahu tak kandhani pokok wayangan yang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, nanang merem nyanding ya kuwi anu ya mkike ya. Sing ngendang niku ngkekipun anu nggih. Ngkekipun nanang. Wah, Apa iso ngendang jajale. Nang, nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jap Bagus? Ora, ngono lho. Bagus. Ya, emang bawani ya kena Mas aku. Dibawani. Lho, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Nah. Nggih. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya, Mimpi buruk maksudnya. Mimpi buruk dikejar aku sing dikejar ngalah. setan. Heeh. Iya. Ya, jan. Kiraku Uncek ki ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek kowe ngono? uncek. Mbak rokok kok piye, Cek? Kok pulen? Bohong to. Hah? Oh, telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, prei kok dawa men. Nano. Kayak uncek. Oh, enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Le. Pelawak nyambi meneng jongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Oke, ri. no. Lho iya no, kiraku. Terus e. Mereka Niken iki cara wayang nopo Cak Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah di dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Ya Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi ki awakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki Halus. moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor ki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Apa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek. aku ki pamawayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika neng Wirata jenenge Niken Salindro. Salindri. Oh, Salindri. Salindro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu kok. Nggih, Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune Jamune sapa to? Nya digawani anu lho.
Iku kobongan Pak dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Kandhane anak ini kan mau gawa, adi ini kan mau gawa aku lho kobong. Rasaku. Aku apa Aku tahu gak percil dibakar. percil ki biyen tau tak bong ning ngono buwi kok endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Legeti. Apa ning? Angrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Aku. Oh, lah kula ki jenenge Dut tok. Mas aku. Nyapu sing disaponi iki rokok. Ora iki dirangi. aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asline? Angenteni. Angen. Lah, mosok angen. Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Ayo sing resi lho, lek ra resi bojomu blewak. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong. Ngerasaken setya tuhu kalian putut manggung. Nah, Bagut. heeh. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono rek. Aja gatekne. Lah winten aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. Terus eling ayen laler tok Pak Mulane adusa. Arep mangkat radus. ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. mboten kula mau ketemplokan lek uncek ngono lho malih laler Uncek ki rajane laler kok. Aku apa batang. Ora lah. Ya. eling ayen Ya. Kledang lakae Unceke bocahe
Manut Apa? panjenengan wong bengi iki sak ora-orane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Kebebasan. Impenku ya kene, tak enteni ya kene. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Bener. Salah. Tak enteni sing ndi? Anteni timbuling sisila. Nano. Wis ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek bener. mau bengi kuwi wae lho. Bawane Ya, impen ku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotoku. Yuk. Niken iki tembang apa-apa iso, Mas. Lah, nggih. Puncak alas iso, kekinian iso. Multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. multimedia. Multimedia. Multifungsi. Yo paling ora Aku oloran. Inggris aku. Oloran. Apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Ngeten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku wae. Luwih mie goreng, mie rasa. Nggih. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Teater itu enggak ada di penkuar kok masyarakat favorit dokter itu ya. Cuangan saka gendut bocah ayu iki. Oh dia malah kuat Bandung Pak Ardi. Juga ugi Jaya Mulya akhirnya mentasar ulang. Tutup giling tutup pokokan dia berkat pada ayo tutup amin. Awas. Iwan mau joget kabeh.
Usus. Besus ini Nek kok pantes. kadean kaya bayangan. Ora ketok kae. Berarti ketok pantes. Ya, Trik, Salah. trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no. blak tuntak. Terima kasih Cahayu. Turun, Mbak Niken. Iki acarane pirang-pirang kok niken iki. Iki mau paku ngomongke badhe mbakut. Mimpi nak dhisik. Ya sing penting pokoke mangke seger waras ya nduk, najan to suwe lho Kak. Ketemu ning tetepe saling interaktif saka kaduan. Saling ngodinongo. Ya donga dinonga kaya uncek Mas yo suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah apa intine petuk ke TikTok. Tapi kriak-kriak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu awet biyen kan saiki wis piye? Ayo sing Ditekke. Ya. Mukyanto berkaing Tansah tansah limpah kene mega kene mega wigati loh kae Pak Uceng iki Pak Uceng lho kok padha to jenenge. Kowe ngagem blakon mriki namipun Pak Uceng.
Oh, ngaten. Kacek cek karo ceng. Nggih, dadi seng cek. Heeh. Cek. Menika napa sinden ingkang anyar katon tak bagus. Nggih. Upama sampean duet kali niki ngoten napa ya kira-kira? Mboten napa-napa. Sekali tempo ki sampean nak mboten alergi to duet kali sinden? Nggih mboten alergi. Dalem Kok saged alergi niku lho. lumayan aku dueting kowe karo Mbak Ika ya kenek. Mboten. Pundutane sing kanggo dalem. Oh, nggih. Apa Napa? mau tresno tekan Pati. tekan pati. Tresno tekan pati. Ugi wau anu ponakane Pak Nardi wau lho. Napa, Bu? Gala-gala wau. Oh gala-gala. Kalih Brai Daman wau. Gala-gala nenone gala-gala nenone gala-gala nenone nenone gala-gala rasa tira jana. Oh, Raja. Nggih lali dhek mikir dhek apa ya tipak aku wis pikun nah. Ga tembange tresno tekan pati nggih digarap karo kanca-kanca kaya ngapa Kula njajal. nyontek nggih. Oleh wong Mboten bengi. napa-napa nggih. Oleh. Enggak. Ya. Ya mbok ketok ra ketok wis nyontek kok. Piye, Mbak? Tembange suwe radio nek ki lho. Nek Anu- sesuk sore kudu apal lho, sesuk sore. Jenengan repot to. Napa? Nah, aku tak dadi setene gak apa-apa. Mboten napa-napa. Kerang minggal lho. Lho, Kurang dhuwur. Kowe kok dadak ancik-ancik mega lho. dua no tangannya. Masuk satu tok. Wah, kok tibake asoka wis sakmono. Iya. Aku. Yo. Tembange tresno tekan pati menika mujudaken pundutanipun Pak Nardi sing kagungan dalem. Cetha tur yakin madhep ning ngarep. Nah, ora usah noleh intan-intan jajake obong-obong menyan. Ya muga-muga iki nembange ora sukses ngono karo kancane modelmu. Kowe jarah-jarah ngono. Yo, tresno tekan pati. Wah, lakune sing modern. Lakune
tekaning pati. Tresno tekaning pati rasa nyontek iki po enak lho. Pancen kudu ngono awake dhewe iki kudu prasaja wong. Mega ki apa to sing ora diapalke karo dhek iki. Sembarang diapalke. Anakku jenenge Atota. Tibake bengi iki melu. Satu masukku sik cilik lho. Cilik ucek. Oh nang aku to tibake. Penjang sok nek upama wis gedhe ngoten kira-kira pengen dadi apa? Maling. Gendruwo? Maling. Maling sapa? Maling atine jenengan. Padha lanange kok. Ya kapopo to. Masalah yo aku yo to aku awake dhewe senasib sepenanggungan kok ya. Kaya ana Mbak Ika Antonia. Ngene. Mbak Ika. Kartika Jaya. Jaya Mulya. Putih Jaya Mulya. Kene lho. Bapak Narti. Oh. Lolole. Setelah iki pemonikan badean ora masalah nduk pomoning kono ya ora masalah. Pokoke manut marjikaning penggalih. Mau adahi tas nek pokoke aja uncek lah kok dawa. Teko omah diculke dimurne anuan adike. Gojek. Kembang mligi pundutan saka Cikarang tetep Pak Eko Mugiono diaturke buat keluarga besar Pak Nardi. Napa niku? Lagu Lek Pak Eko menika mesti lagu gaweane Rudi Gareng. Oke. Wiwitane mung sembranan saka keguyonan. Oh niku to nggih. Terus sambung Bapak Eko Mugiono wilujeng midhangetaken. Sembah Niken, nuwun terima kasih ya Cahayu. bebingahipun Pak Mugiono matur nuwun. Terima kasih ya Nduk. Kowe tega ninggal aku. Lah tinggal kene. Kapan Ya. Mereka pemuda Pak Eko Mugiono. Yo. Juga tidak lupa buat Mas Ari Mugiono. Ono pengembangan Tresno Beda Kuto maksudnya.
Berisik. Lo. Berisik. Lo. Lah kok kiriman nggonku Mas HP-mu mati nek umuripku bingung aku. Parakno nggonku. Ah, matur suwun Mbak Ika, Anton. Antonia ya. Mas Uncek, Nggih, tamtu duet nggih, tembange napa kira-kira cara duet sampean. manut niki legane ponakane Pak Nardi ki wala. Napa Kok niku? dadi diutang aku. Oh, gala-gala. Gala-gala kala wau. Nggih. Gala-gala sapa? Ayo Intan. Ini ngadeg kondo. Tuno. Nggih. Sepate sakmono mawon, ndek mawon. Sepak. Sepate sakmono kuwi Tuno. Bleng. Kali sampean nggih. Nggih. Lah saged-sagede. Anggur wira malamba gala-gala. Gitu. Senes niku. Gala-gala dandut nika kok. Undunggat. So pangkur wirama lombo. Iya kanthi lali. Wau anu Patrick kan nyanyi niki wau. Pundutan saka Bang Yos WA aku kok Patrick kok nyanyi ngono. Lagune napa lek Patrick? Lah kirangan no. Oh, Lah lagune- WA ngoten no wau. Lagune kirangan. Nembango karo Intan niku mang maju. Nggih. Ya sudah ora-orane iki duda kepethuk rondo. Hmm. Ya keten aku Diamini ngomong napa ngoten mboten? niku. Kok dikira tenan. No dadi amine. Oh, Mas aku, Mas Uncek nika sampun kagungan kulawarga. Bojone telu ya, Cah Bagus. Nggih telu Amin, rendase loro. amin. Mas aku. Loro rendase. Buat dulur-dulur mriki tembange napa niku gala-gala. Oke, Intan Zi. Uncek disingkat IU.